manuk putih gangsa munya ngrangin marang jale macan denyo omamane aja gawe masalah ayo ya karo melu ngibarke ya karya-karyane Mbah Sukron Suwanda wong nyatane aku ya putrane sampean ki ya putune lek nganti karya-karya besare mongko sing jumlahe atusan lah awake dhewe ra menampilkan wah jane maneman ayo mutiara kependem tenan jumeneng nduk maca ora apa-apa karo jumeneng ana bawane to keh wonten ayo coba kaya apa ayo Umi Hafifah bocah ki pancen karaktere lek kon nembang bangsa sing halus-halus ngene iki trep wah ya ngono ya nduk coba kaya apa manuk putih gangsa munya ngrangin manuk putih iki yen ra kleru blekok terus tresna kok gangsa munyong rangin kuwi uyon-uyon mula terus tresna kok nggo guyon nah kuwi mau Raja Putra Jenggalawas tane sira kang mas bakal citreng janji putra raja Jenggala Panji mula sira Kang Mas aja cidreng janji Panji tengkorak ya ngono Panji asmara bangun putra Nagakini Antarja aja gawe bingung mangga langgamipun apem dawet ya coba kaya apa Om
kasih matur sembah nuwun mirasa temenanan Mas Gareng wah iya temenanan dasare ya karyane Mbah Sukron ya genah laras ya sing nabu ya kanca-kanca Madangkara pancen spesialise ya yen alusan kaya ngene iki sing matur dudu aku lho iki para-para ingkang kepareng mengapresiasi lumantar streaming iki pancen kaya ngono ya saiki genti digebrak terus minangka pamungkas upamane donga marang mempelai berdua moga-moga menjadi keluarga yang lestari wah iya lagune era sekarang lestari coba kaya apa terus apa kuwi jenis nembang cah telu Winong Mbak Birgita karo Mbak Trihastuti ya coba kaya apa wah iya diaturake kanthi panyuwunan kanthi pandonga bebrayane iso atut runtut runtungan nganti kaken-kaken ninen-ninen Mas Bayu Saputra karo Mbak Milasari sebariki engko gamelane pindah ning Gondang Reja ayo nderekake kanca-kanca 2000-an awake dhewe engko guyon ning kono nggih ngoten niku yo langsung kemawon coba kaya apa Lestari bertiga yuk berpacu dalam melodi ya yo
makasih. Ana babak angklayoni jujul lan usuli Mas Gareng. Piye kuwi? Ana ingkang kepareng badhe atur pisumbang langgam nyidam sari. Saking warga masyarakat ing Kuncen Sida Makmur. Monggo. Cek ngaten nggih. Sing ngangge kabel ya ora apa-apa. Nggih. Niki wireless, Pak. Napa, Pak? Wireless. Nggih, wireless. Nggih. Sing bener wireless. Jenengane ngarani wireless, Pak. Ah, nggih. Mik tanpa kabel niku wireless. Leres. Nggih. Nggih. Asma sinten? Kula Surahman, Pak. Pak jenenge etek-etekan wae. Pak Surahman. Iya. Weh, nggih. Saking Kuncen warganipun Mbah Lurah Sunardi. Mboten namung tetanggi mawon. Oh, pundi? Oh niki to. Lah nggih daleme Kuncen mriki ya wargane Mbah Lurah. Nggih. Monggo menawi sak bawanipun ta mestinipun? Mboten, nek bawane ngentekne wektu Pak nek kangge kula. Oh, ngaten nggih. Ha nggih. Waktunipun singkat niki pun. Ah nggih, siap. Nderek kemawon dumateng panjenengan. Monggo nyidam sari, langgam. Langgam digawe gedruk kaya mau lho. Oh, digawe gedruk. Niki coba-coba Pak niki Pak Kusnadi. Nggih, Pak. Monggo mriku nggih. Berarti yen ngangge gedruk dangdut mangke. Ya. Oh, nggih, siap, nggih. Monggo yo Val, Mas Noval, ayo diaturake. Wah, luar biasa. Iya coba-coba Pak Dalang. Coba-coba Pak Dalang. Dalam coba-coba. Wah, nggih. Nyobae berkasih kados ngoten kok nggih. Nggih. Tur dasare swanten jenengan mlebu teng dalem jenengan piyambak lumantar son nika lho. Live streaming YouTube ya, Pak? Wah, nggih lho. Nggih. Kostadi channel. Nalikane roen dalu adikku lam-laman nganti mati ora
Bareng ngangkat sukune malih sak brebetan kados Pak Kartolo jenengan. Diomongi nek tabuh wong sagane jan menak tenan, kondang tenan. Dalah. Yo kompak. Nggih. Nalikane ron baru ati. Randakan sira. Nganti mati ora bakal lali. Nun sewu Pak, garingan. Pripun? Garingan. Mboten dados napa kula sing matur nuwun Cak Kartolo jenengan pun kepareng atur pisumbang swanten. Kaya sewengi isine Banjaran Nyidam Sari. Ayo. Seto kae kleyang-kleyang kabur kanginan sapa? Dioyak terus sajake nyolowati. Ayo.